Ayutno sing ati-ati. Para satriya ngesti krija saruna. Siraja nedyak kala mangsa. Ya iki minangka patungan sing atur wonten tari rampung jiwa barok tanding. Op. Busana nira sudra manca warna lelengen beksan oke manis sasondera
sumi leratiku kingsir ketir mung mikir apa pancen uripku wis takdir paribasan wit biyen tanpa leret tak rewangi rekoso pengen moyo arina wengi meminta caket sadalan bondo kaya ngene rakasane dadi wong ra duwe arina wengi sumelang apa dadi lalamunan goyang ini ayo gene bocah cilik padha minggir ning arep padha minggir ayo oi sikil ditajak ayo kawan-kawan ayo lo kakak iya iki sapa ngani yok kegilan-gilan uga kebayani Pak iya iki Sang Prabu Singa Barok ya ois weh awas ya hop oke matur suwun Kang Yuli ayo maju ridu mawur peke wor rahan tengarane Kadya Pundula para pranjiting turaga esti Rakata eka Raja lalayu asik demen aku iki ayo demen iki aku ayo demen ayo lo Mas Duet seneng aku iki oh dar dening aku kowe ayo ayo maju iki sama ayo antrio biru-biru yo iki lo yo iki Rilote ya ye Pak Rino Prawan yo Prawan yo bolo semile
Iki lho. Ayo nek. Wah, apik. Hei. Pak Jen, Pak. Soleh nenek aku aborono, Pak. Hei. Ayo. Iki apik barokan iki. Barokan iki. Nang isor aku ayo. Jok kowe yo. Modar Dik, ora modar. Ndak, Dik. Kurang kok. Yo. Wah, sing barok keren-keren Dik iki, tenan. Ora siap pecah ndak yo. Yo. Leno pangendamu le. Geng sugeng. Sabar. Kilo. Kilo. Yo. Aja mundur kowe. Maju. Sembrono siap. Ayo, dikancani. Tenang iki. Sampai gobios. Iya. Ayo ngene iki lho Pak Winoto. Layu kowe, ya. Layu ning ndi tak tututi. Keren iki. Ngombe. Cetok. Ngombe. Iki lho. Melayu. Yen wani aja lek iki lho sawal kabur sing barok. Ngombe. Tenggak. Ayo sugeng ngombe. Sing kendang ngombe. Yo, sing kendang ngombe. Yo, sabar. Ayo po. Siji Amuk jaya ngrasani tranya mencorok. Ayo. Kiris. Siji nek. Ayo. Arokane pecah. Ayo apa Ayo. Hop. Ayo pakai kabeh. Prawadya bala luwakana ger. Samapta prajurit. Pas padakna menika Dranya Sang Prabu Sika Barok wah. Kang gegilani lan uga gegirisi guntur swarane wah. Oh. Wah. Ayo, hop, Piko Pak Kopi, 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 Piko Pak Kopi,
Ayo. Gelo. Ayo. Iki lo. Ayo. Yo, Mas. Ayo. Hancur. Barokane pecah no, Dik. Pecah barokane apa pecah nangane iki. Ayo. Iki lo. Iki lo. Iki lo nek. Ayo. Awas aja mikir-mikir. Awas Bopo. Hai. Iya. Waduh. Awas. Mati. Matur suwun Pak Pri. Matur suwun Pak Supri. Hop. Paman panas paman. Aku nyuwun enggal diterne Bali paman, paman. Panas. Aku nyuwun Bali. Aku nyuwun Bali diterke Bapak Winata man. Karo sing disunatke man. Baestu paman. Bawelingku siji man, Bapak Winata kon munggah maneh. Bapak Winata karo Muhammad Ardi Pratama. Ayo man, aku nyuwun diterke Bali. Madu wongso. Ayo. Halo bocah. Kita sing rata. Ayo. M
MBG. MBG ini ditutup sing rata. MBG. Karena lek kurang rata disukoni ning jero MBG ini. MBG los. MBG. Oh, selanti ini MBG. Masiko. Masiko. Agung budaya. Oke. Yo. Gig. Bapak Winata nang di Bapak Winata aku nyuwun diterke bali Bapak. Bali ger. Egal Bali ya. Ayo Bapak. Jalur neng di ke. Ya. Ya lah. Terno Pak Winata aku. Hop. Ya, ayo. Yo, kanca-kanca ingkang wanjine nyuwun bali ya, Cok. Paman. Panas paman. Hop. Lah. Gilang. Gilang, ayo Gilang. Oh. Ayo mancing pulang. Aku. Awas. Yo, awas. Ayo, Po. Aku nyenteni bali, Po. No. Oh. Aku pamit, man, aku pamit. Man, panas, man. Oh. Ayo. Yo. Sawida malih ya ngaturaken agung gunging panuwun nggih. Kagem BJT Audio dan juga teman-teman YouTuber Bolong Kopi Tulungagung. Khususipun dhumateng panjenengan Bapak Winata bareng keluarga besar saking Nevi Surya Taruno. Nuwun pamit wonten ing pahargyan dalu menika. Jepa, terima kasih. Aduh Jepa. Matur nuwun Jepa. Ayo. Sing muda-muda muga iki. Ewang ana kae. Ayo geng. Dari geng. Dhumateng sedaya para penonton.
Menika kala wau menggaipun wonten pamungkas sing ngatur pasugatan tari rampok singa barok tanding. Pramila dumateng panjenengan Bapak Winata dasar Ibu Sutini kebareng kawula sak kanca rombongan paguyuban jaranan Ngesti Turangga Aruna. Nyuwun pamit wonten pahargyan dalu punika. Awisana sesanti tansah pinanggih rahayu. WCT Audio matur nuwun, kanca-kanca YouTuber matur nuwun. Jepa. Jepa. Jepa, Jepa. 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 Oh, Jepa. Patiko. Jepa. Apa ini? Los. Sotengen. Videonan. Videonan. Aku. Yo. Iki masuk. Pinter Jepa. Ayo. Jaluk pangestu, Paman. Ayo nyuwun pangestu dening panjenengan Bapak Winata. Iki yo, iki dokno. Kon iki sing Wah, ayo. Dik. Ya. Bali ger. Ayo. Ayo. Kembang ngarep. Kebange iku. Hoi. Kaisara Winaka pamung kajatur keparingipun pamit dulur-dulur para penonton sedaya. Mugi tansah pinaring rahayu kalih sing sandikala tansah sehat selalu. Lan ugi kathah rezekinipun dhumateng para dulur-dulur. Dapur dono. Ayo. Oh, sampai entek, Kung. Sampai entek. Full topping. Bali ger. Ayo bali nih. Ayo Pak Jepa. Ayo mame iki. Yo. Ayo mame, Pak. Oi. Ayo. Hop. Yo kayak ketiri nonte yo. Rinote. Ketiri nonte dadi. Yo, Rinote. Ayo. Ayo Teh. Sakit ayo. Dadi sakit ayo. Ayo. Ayo niki sampun paripurna atur pasugatan Turangga Ngesti